Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana channelku Tony Pota Sumber Besar. Oke lur kita ceritane arep delok bal-balan iki dalu-dalu. Biyen iki gak ono lampune iki nganyari lampu. Iki karo kancaku Cahyudi. Oh iki arep delok bal-balan iki. Mari delok bal langsung tuku panganan iki. Wis mari keseruanku. Jalan-jalan bersama teman sangat menyenangkan. Hilangkan keluh kesah seharian. Kita harus selalu bersama dalam suka dan duka. Kalau jalan-jalan kita harus tetap hati-hati agar sampai tujuan dengan selamat. Kita harus selalu bersama dalam suka dan duka. Kalau jalan-jalan kita harus tetap hati-hati agar sampai tujuan dengan selamat. Lampu anyar iki lagek lampune. Ben sawopi. Oh iki lagek ate babalan iki. Oh iki lagek pemanasan. Wong-wong lagek pemanasan. Oh lagek pemanasan iki. Oh iki wong-wong lagi main, lagi nendang. Iki desa derajat iki. Lagi pemanasan. Batasan derajat jaraknya. Oh. Iki aku yo gak dhewean iki karo Cahyudi. Oh iki wong-wong lagi pemanasan iki. Wis iki Cahyudi lagi pemanasan. Kalau wis sewis gak tau babalan. Wis ana wes, mari kita latihan. Babalan Yud. Yo sik ngenten oke teko. Oh iki yo pakai lagi pemanas-manas lagi teko. Oh iki babalane. Oh. Iki pemanasan nih. Polane. Iki kiper, iki gawangi. Oh, bapak. Oh, iki karo Cahyudi. Iki arep pertama kali iki mari taraweh dan pertama kali kancaku babalan iki. Oh iki Cahyudi lagi pemanasan nih. Oh iki lagi pemanasan nih. Oh lagi latihan.
Oh iki ono lagi santai. Eko sap ono nggowo sak bosor wisan. Oh, bocil-bocile. Oh, bocile. Ini lagi pemanasan. Oh, bocil-bocile ndelok. Ya, wong gimana? Ah, mulai? Ngomah. Oh, iki lagi latihan nih. Oh, iki lagi. Yo. Oh. Oh, bocil-bocile. Oh, bocil-bocile. Oh, iki bocil-bocile lagi. Babalan, bocile. Yo. Ayo wawancaraku. Be. Gimana, Yi? Bagus sih. Ini pertama di Pantura ada lapangan yang pakai lampu, I. Lihat, I. Nah, ini pertama di Pantura ya, I ya. Di lapangan derajat ada lampu. Ini. Oke. Sampai sorot, I. Pemain-pemain ini. Ini Ramadan, Liga Ramadan, I. Setiap tahun pasti ada ini, I. Pemain-pemain dari Pantura mencari keringat di sini. Wes tak jemput I iki. Lah iki takok-takok ono liyane kok iku. Ayo. Ayo belan. Apa mau? Ayo. Belan aja. Official. Ayo belan. Ayo. Halo. Beda. Ya. Kemana ya? Ayo main malam ini, pemain malam di lapangan Desa Derajat. Ada. Oh, gimana pakai main ini? Oh. Oh, papalan nih. Sabar nih papalan nih. Oh. Dhuwur napa paling Wapi. Oh, iki rembulan nih. Oh, pawadang iki ya pas ana babalan nih. Oh, babalan. Oh. Oh, iki ya jadi lagi pemanasan nih.
Gitu sing sitok. Iki penggantian wong iki. Oh, agak dekati. Sampai ngombe. Ngombe. Mari babalan katok ngombe. Nyumplung sik. Nyumplung tahun bisa lho. Sepeda. Dewe utang sik. Yo nek kene yo. Oh iki. Oh sampai ngombe. Oke guys, mantap. Enak babal aja. Enak. Rasa stroberi. Sawerane bolo. Iuran bolo, iuran. Telu. Ya. Sepet, tak coba banyu sepet. Mari tak kon Mas do. Nampok pirang menit. Sudah woro-woro langsung sumari. Banyu tengok. Iya, jangan labang, jangan kental. Di kelas 2007, kelas bangun anjing. Jangan labang, jangan cilok. Yang keras, kasih keras. Sampai ngombe. Ngombe. Mari babalan katok ngombe.
sik. Nyusun belum 20 tahun bisa lho. Sepeda. Dewe utang sik. Yo nek kene yo. Oh iki. Oh sampai ngombe. Oke, guys. Mantap. Beda apa belanja? Enak. Rasa stroberi. Sawerane bolo. Rong ewu sewu. Iuran bolo, iuran. Telu. Tuh. Ya. Peki. Ayo sapa iki? Hah? Sepet, tak jumpa banyu sepet. Mari tak kon Mas Bro. Kok pirang menit? Iki wis mari babalan langsung. Iku. Oh, mari teko kabeh. Oh, dolok kabeh. Wis mari babalan dolok iki. Kami YouTube po. Ye, be kata-katae. Yo, lelaki dak berceritake. Tapi patah. Langsung bunuh diri. Bunuh diri. Ayo. Iki biasanya ning tok Yudi. YouTube iki lebih. YouTube tak gak. Mabu. Apa iki? Hah? YouTube jenenge. Kok iki? Apa? Tony Pintar Sumur Besar. Heh? Cah iku kalah nang. Bocah Iki mesum. Kalau piye tak godhok kae lae. Peteng kameramu iku tone bocah. Sum-sum. sumur. Sumur. Oh, iki. Yo. Oh. Melobet. Abet. Arema mlih dikadul Mas Ela. Foto-foto sih, foto-foto sih. Oh. Iki lapangan wis sepi, wis mari babalan iki. Wis sepi. Sepi. Oh, sepi. Mari iki jam 11:30. Oh, iki yo mari kabeh. Iki wis ka dolok. Oh, iki langsung iki mari iki langsung tuku panganan iki karo Cak Yudi. Wis mari babalan langsung weteng lesu langsung mangan dolek panganan iki langsung OTW iki lagi ate perjalanan dolek panganan. Iya, jangan labang, jangan kendor. Di kelas namanya 2000 cu, kelas bangun anjing. Jangan labang, jangan cilok. Yang keras, kasih keras, kasih keras. Oh, lagi rame iki mari delok babala langsung weteng lesu. Iki mari mangan. Tak sepi lo. Lempeyek kerupuk ceker.
mangkut titik ndok ayo tak sapi lo ceker Pak ceker Pak ndok iki sayur-sayure Bro tani kami lu bal-balan ternyata ya lesu ya. Lesu. Bro tani diamunisi akeh engko sahur maneh terus budal miyang jare ado apa ngene. Madura apa bawean. Wis gak melaut jare. Wis mau keseruan bal-balan pertama kali bal-balan bengi lur. Iki ya pertama kali nih daerah Paciran ono bal-balan balobo lapangan gede bengi biasanya saya kayak futsal mangan siki bal-balan gede iki wonge ya campur-campur gak derajat tok campur ono jaranyar kanji derajat wis campur pokoke sing gelem melok ya melok 5.000 sampe akeh tambah ceker 2.000 lho iki wis gak usah sahuri biasanya Pak Dadarto 5.000 sakit ini Brotoni jari kepengen nyoba sekali-sekali ceker jari ini itu eker-eker rezeki jari ini ya Bismillahirrahmanirrahim mau baru anak fimar dari tanah kenal banar harusnya tambah kesuwen Oke lho iki wis mari delok keseruan delok babalan iki karo delok tuku sego pecel. Wes aja lali like, subscribe channelku Tony Bocah Sumber Besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.